Lah, coba jajal. Karena asmara kondi niku jelas niku Samarkan, mula arep ganti Ibrahim asmara kondi Al-Yamani ora mungkin. Terus Mbah Ibrahim asmara kondi niku penting. Penting sangat. Jadi niki termasuk khol ingkang dinten niki paling penting. Niki khol Mbah Ibrahim asmara kondi. Sebab napa? Mbah Ibrahim asmara kondi niku nggada putra Sunan Ampel. Sunan Ampel niku poke wali songo. Poke wali songo niku Mbah Ngampel. Ingkang gadah murid Sunan Giri nggih, Sunan Ampel. Ingkang nurunaken Simbah Kiai Ahmad Dahlan. Pendiri Muhammadiyah niku Sunan Giri. Niku muridipun Sunan Ampel. Sunan Ampel niku putrane Mbah Ibrahim asmara kondi. Sunan Ampel niku gadah putra Makhdum, Makhdum Ibrahim Sunan Bonang. Mbah Bonang niku gadah murid Sunan Kalijogo. Ingkang saged ngislamaken pedalaman Pulau Jawa. Putranipun Mbah Raden Rahmat niku wonten ingkang nami Sunan Derajat. Putranipun Mbah Raden Rahmat niku wonten ingkang dipun nikah kali santrinipun piyambak. Santrinipun Mbah Raden Rahmat niku naminipun Raden Fatah. Nah bunyai napa putrinipun Kanjeng Sunan Ampel niku dinikah kali Raden Fatah ingkang nurunaken raja Jawa. Pentinge dateng pundi? Pentinge namung setunggal nek dinten niki niku. Nggih niku Mbah Ibrahim asmara kondi. Asmara kondi niku cara Jawa. Niku nedahaken panggenanipun lakopipun Mbah Ibrahim niku saking Samarkan. Samarkan niku Uzbekistan. Jadi poke wali songo niku asale saking Uzbekistan. Soalnya Samarkan niku daerah Uzbek, daerah Soviet. Jadi pun mboten usah padu. Wali songo niku keng Yaman napa mboten pun mboten usah padu. Lho, niku penting. Jadi saat ini kan onten sing rajin menyatakan bahwa Wali Songo niku turunan Yaman. Saking Mbah Ibrahim asmara kondi Samarkan niku jelas mboten Yaman. Dadi pun mboten sah ribut. Sampean pasar barang niku rombongane khairi barang kuwi ora usah ribut sampean. Iki usah PWI barang ngono wis tenang ora apa-apa. Nggih. Mboten enten Wali Songo niku ingkang sebutane niku gelar saking Yaman. Mboten enten kok. Asegaf ngono mboten enten. Mboten enten. Smith mboten enten. Malah Smith niku anu niku. Aktor Hollywood. Will Smith. Lho niku mboten enten, sampeyan goleki. Coba Wali Songo niku napa enten ingkang sebutan saking mboten enten. Misalnya terus Syihab mboten enten. Mboten dadi niki sakjane niki khol Mbah Ibrahim itu adalah wis ora usah nemen-nemen sampean. Tenang wae. Soalnya nggih mboten enten. Wali
Sasi Songo niku sing Habib ugi boten enten. Sedaya niku Sayyid atau Maulana utawa Raden. Nah niki mula kula niku tak pentingno tenan khole Mbak Ibrahim Asmara Kondi niku penting sangat. Untung catetane tecih Ibrahim Asmara Kondi. Mila sakniki nek panjenengan boten hati-hati sampun enten sejarah anyar nggih ngamit sewu. Raden Rohmat bin Maulana Malik Ibrahim niku wis ana sakniki anyar. Dadi Mbah Raden Rohmat niku putrane Malik Ibrahim Maulana Malik Ibrahim Gresik. Sami sakniki niku pun enten Sunan Muria niku putranipun napa Mbah lali kula jenenge. Paune kan bin Sunan Kali Jogo. Sakniki pun bin Usman Haji. Pun enten. Dadi Sunan Muria bin Usman Haji, padahal Usman Haji niku Sunan Ngudung, bapake Sunan Kudus. Nek Sunan Muria niku bin Usman Haji, berarti sedulure Sunan Kudus. Akhirnya ganti malih. Boten Usman Haji Sunan Ngudung, tapi Usman Haji sing makame teng Mandalika, Pulau pinggir Karimun, Jawa Jeporo. Lho niki. Lah, coba jajal. Karena Asmara Kondi niku jelas niku Samarkan, mula arep ganti Ibrahim Asmara Kondi Al-Yamani ora mungkin. Jadi gini. Sebab niki patokan. Ibrahim niku riyen niku Asmara Kondi, urung tahu ganti niku. Dijogo kali Pak Wo sampai kit mulai enom sampai tuwek niki. Dijogo yayasan niki. Sing ora ubah arep diganti patok apa mawon karepmu pokoke Ibrahim tetep Asmara Kondi niku. Lho niki patok niki. Niki tenger mila supaya iso geser Sunan Bonang dengan kedudukan sebagai sesepuhe Wali Songo, wong tuane digeser. Jadi Sunan Ampel bin Maulana Malik Ibrahim utawa Sunan Gresik. Lho niki dadi mulane abot Pak Wo panjenengan niki. Mesti dijak bolak-balik, ayo patoke disalini ngono mesti ngono. Aja wis jarno patok lawas niku mawon. Soalnya beberapa patok makame Sunan niki pun ganti. Itu menandakan bahwa bukti meninggalnya orang itu kan tengere itu tahunnya ada, data sejarahnya ada niki. Jadi niki wis boten sembrono. Sunan Gunung Jati wis disebut sinten niku? Beprisik niku. Niku kawin karo ibuke dhewe. Lho ya niku koyo ora medeni wong niku. Niki jadi hari ini sejarah niku penting. Mulakno nggih sakniki niku rame bab sejarah, bab turun. Lah untung Mbah Ibrahim Lukit awal cetha Asmara Kondi. Ora ana sing iso mbantah niku. Arep digeser Al Jogjawi nggih mboten saged. Arep digeser Al Maduri nggih mboten saged. Upawa Al Makassari nggih mboten saged. Mbah Ibrahim tetep As-Samarkand. Dilala As-Samarkandi niku kutha Samarkan niku ya enten. Rombongan sebagian malih Maghribi. Maghrib niku desa teng ujung pulau Maroko niku sing ngadep lautan Atlantik niku sebelah Casablanca. Terus Tangier dan niku pojokan wonten desa namine Maghrib. Maghrib niku desa. Udu kok barasar Maghrib pun mboten. Mulane tiyang ingkang saking Maghrib
diarani Maulana Maghribi. Nah niki saking Samarkand mula As-Samarkandi. Ilat Jawa dadi Ibrahim Asmara Kondi. Niku dadi tugase Pak Wori mboten enteng panjenengan. Mulane harus selalu diingatkan bahwa Ibrahim Asmara Kondi ini kunci. Ojo ngasih patoke salin. Ojo ngasih terus Ibrahim al opo ojo. Tetep diukir bila perlu digawe kok watu saiki. Sesuk le ngangkat si abot. Karena penting. Lho sakniki niku saanane arep dirubah sejarahipun. Ojo malih kok sejarah pengislaman. Sejarah sing jek wingi niki lho. Sejarah kemerdekaan bangsa niku mawon diganti. Sing nemen niku sejarah pendirian NU yo diganti. Sejarah pendirian bangsa diganti. Sing gawe Pancasila diganti, sing gawe merah putih diganti. Iki sanane arep diganti. Sampai engko apa sing diganti. Nah ini makanya haul peringatan tahunan untuk mengingat sejarah orang dengan skala yang berbeda-beda. Onten sing kelas keluarga, onten sing kelas niku kelas suku, ada yang kelas niku kelas bangsa. Ono kelas niku kelas nasional. Lha niku sing ngulang ngoten niku sinten? Gusti Allah. Sak donya ora ono sing wani ngarani tipak sikil sing nang sampinge Ka'bah niku. Ora ono sing wani ngarani sak liyane makom Ibrahim. Ora ono sing wani niku. Soalnya dokumennya pun disebut Allah niku petilasane makom Nabi Ibrahim. Sampai saat niki disebut makom Ibrahim. Ora ono sing wani genti niku. Jadi sapa sing arep genti? Senajano makame Nabi Ibrahim niku onten dateng Filistin. Tapi sing babat alas Mekah niku Nabi Ibrahim. Buktine napa? Tipak sikile niku sampai saat niki tetep makom Ibrahim. Coba nek terus niku ora Gusti Allah ngoten niku. Iku iso diarani makom As-Saud niku repot niku. Utawa makome sapa kok sing sakniki niku? Makom Salman ngono ku yo repot. Makom Muhammad bin Salman. Rapate penting diilangi wae. Tapi begitu iku makom Ibrahim ora ono sing wani genti. Sing sandinge Ka'bah panggenane Nabi Ismail niku ket zaman semonten yo ora ono sing wani nganti ganti panggonan niku tetep Hijir Ismail.